الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما حوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي فالصدق في الغار والصدق لم يرم وهم يقولون من في الغار من عرم. وما lan demi pengirane wong, wama lan demi pengirane wong, ae wa rabbima utawa ae wa aqsamtu bima hawa kang mengku ing ma apa al-gharu gunung sur, apa al-gharu gunung sur, min khairin bayane saking Kanjeng Nabi kang kagungan sifat bagus, min khairin bayane saking Kanjeng Nabi kang kagungan sifat bagus, wa min karamin lan saking Abi Bakar As-Siddiq kang kagungan sifat loman, min khairin bayane saking Kanjeng Nabi kang kagungan sifat bagus, wa min karamin lan saking Abi Bakar kang kagungan sifat lomo utawa loman. Abi Bakar dipun takhsis kelawan karom li annahu asara Rasulullah binafsihi wa malih. Kagungan sifat loman menika panci pembawaan saking Abi Bakar As-Siddiq khususipun dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loman boten namung terkait bondo tapi juga nyawa. Mangane wonten syarah dipun dawuhaken walidzalik lamma ataya ilal ghar taqaddama Abu Bakrin fit dukhul. Di antara pengorbanan Abi Bakar yang paling populer ketika beliau hendak geser datang Madinah, kemudian dikejar kalian kufar Quraisy, teras pinarak wonten ya Allah ya Rabbi ya Karim Jabal Sur wonten Mekah tasian. Kemudian beliau meminta untuk masuk lebih dulu lihtimali ayyakuna fihi ma yu'dhi fayatalaqahu an Rasulillah, semata-mata untuk mengamankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya beliau sangat khawatir kalau nanti di dalam ada apa-apa, beliau meminta untuk masuk dulu. Falam yajid syai'an fadakhala Rasulullah, ketika beliau masuk dan dilihat aman, falam yajid syai'an mongko ora nemu Abu Bakar syai'an ing suwiji-wiji, fadakhala Rasulullah, baru Rasulullah masuk. Keranten payah, keranten sayah. Wada'a ra'sahu fi hijri Abi Bakrin. Kanjeng Nabi ngersakaken istirahat wonten pangkuan Abi Bakar. Wa kana hunaka juhrun fihi hayatun wa afai. Ternyata di dalam itu ada satu lubang yang banyak ularnya. Hayat afa itu maknanya podo.
Fa khasyiya Abu Bakrin ay yahruja minhu syai'un yu'dhi an-nabiyya. Ketika Kanjeng Nabi sudah istirahat dalam pangkuannya, ternyata di bawahnya itu ada lobang yang tampaknya ada beberapa ular. Akhirnya Abu Bakar khawatir nek ulone iku engko metu yu'dhi an-nabi, kemudian menyakiti Rasulullah. Langsung fa'al qamahu qadamahu. Sukune Abu Bakar, kakinya Abu Bakar langsung beliau masukkan ke dalam lubang itu. Faja'alatil hayyat wal afa yadribnahu wa yalsa'nahu. Seketika ular-ular yang ada langsung menggigit Abu Bakar, langsung nyokot Abu Bakar. Tapi walam yataharrak makhafata ayyuqidu an-nabi. Dicokoti, dientupi ulo, sama sekali tidak bergerak beliau, karena khawatir kalau sampai membangunkan Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi mergo dicokot ulo, apapun yang terjadi pasti sangat sakit luar biasa. Fasaqatat dumu'uhu ala wajhi Rasulillah. Nangis toh. Kan sakit dicokot ulo. Mestinya ya berulang kali. Mengingat ularnya cukup banyak. Nangis, air matanya netes. Ala wajhi Rasulillah, netes datang wajahi Mbah Kanjeng Nabi utawa pasuryane Mbah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi malah kaget. Faqal, ya Abu Bakar mayubkik. Nyapa nangis awakmu? Qal ludihtu. Kula ditutup kula. Akhire fatafala alaihi. Harokate iku fatafala alaihi. Beda kabeh tafila. Tafila iku maknane owah gandane. Ayat ghayyarat raihatuhu iku tafila. Tapi nek tafala yatfulu iku maknane ndamu iku nyuwuk. Jadi sak ngesore ngidu ya. Sak ngesore basaka iku tafala nyuwuk. Dadi ndamu tapi ana idune titik iku jenenge nyuwuk. Lah idu tok iku beda maneh iku, Fatafala alaihi Rasulullah fadhahaba ma yajiduhu. Langsung barokah suwe Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam seketika langsung sembuh. Cuma permasalahannya keranten kana yu'abidu dzalik hatta kana sababa mautihi alal masyhur. Cuman ternyata kejadian semacam ini seringkali dilakukan oleh Abu Bakar. Artinya pengorbanan semacam ini seringkali dilakukan oleh Abu Bakar. Sampai masyhur Abu Bakar niku panci sedo keranten racun. Duka racun sing pundi ngoten. Ya ada yang mengatakan Abu Bakar niku sedene diracun Arabi. Diracun Arabi mbuh saking cintane apa saking piyene pokok dikei panganan terus ngomong, jenengan santai mawon niki daharan niki enten racune, cuma racun ini akan bereaksi setahun lagi. Wonten sing dawuhaken ngoten niku. Jenengan dahar niki kula nggih paham niki. Artinya racun ini akan bereaksi setahun lagi. Berarti nanti kita ini alhamdulillah akan mati bersama. Niki ya gawat neh kan. Pokok prinsip Abu Bakar niku semasyhur sedo keranten pengaruh racun yang ada dalam tubuhnya. Pun wa kullu tarfin minal kufari anhu amin. Wa kullu tarfin minal kufari anhu amin. Wa kullu tarfin hal utawi saben-saben meripat minal kufari saking pira-pira wong kafir anhu saking emak iku ami uta kullu tarfin. Wa kullu tarfin hal utawi saben-saben meripat minal kufari saking pira-pira wong kafir anhu saking emak iku ami uta kullu tarfin. Fasidku
Mongko utawi Kanjeng Nabi kang duweni sifat temen. Wa Siddiq lan Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Iku lam yarima ora kingsir. Sapa Siddiqi wa Siddiq fil ghari ing dalam gua, tetap berada di sana. Wa hum hale utawi kufar iku yaquluna padha ngucap kufar ma bil ghari min arimi. Ma bil ghari ora ono. Iku ing dalam gua min arimin utawi wong siji. Min arimin utawi wong siji. Ai min ahadin padha. Min arimin utawi wong siji. Hakikate Kanjeng Nabi kalian Abi Bakar itu sama sekali belum meninggalkan Jabal Sur, belum meninggalkan Gunung Sur atau Gua Sur. Cuma mereka beranggapan Abi Bakar dan Kanjeng Nabi nggak mungkin berada di sana. Dhannul hamama wa dhannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansij podo walam tahumi. Dhanu krana padha nyono kufar. Dhanu krana padha nyono kufar. Al-hamama ing manuk dara. Wa dhanu lan padha nyono sapa kufar al-ankabuta ing kemlandingan utawa kala monggo utawa apa lek bahasa Indonesiane laba-laba. Dhannu krana padha nyono sapa kufar al-hamama ing dara wa dhannu lan padha nyono sapa kufar al-ankabuta ing kemlandingan utawa kala monggo. Nyono lam tansuj utawa lam tansij ingkang ora padha nyulam angkabut. Lam tansuj ingkang orang nyulam angkabut, walam tahum lan orang rubung hamam, walam tahum lan orang rubung hamam, ala khairil bariyati ing atase Kanjeng Nabi kang dadi luwih baguse para makhluk. Ala khairil bariyati ing atase Kanjeng Nabi kang dadi luwih baguse para makhluk. Kenapa mereka mengatakan bahwasanya enggak mungkin Muhammad kambe Abi Bakar berada di situ? Mergo likaunihim ra'au al-hamam haula al-ghar wa nasjal ankabut ala famihi. Karena dia lihat burung-burung dara yang ada di sekitar itu tetap tenang. Umumnya kudune wis melayu. Dan yang paling menjanggalkan mergo banyak sekali sulaman laba-laba yang kalau ada orang harusnya rusak, harusnya banyak yang putus. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afati minad juru' wa an 'alin minal utumi. Wiqayatullahi utawi pangreksane Allah. Wiqayatullahi utawi pangreksane Allah, penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Iku aghnat nyukupi apa wiqayah. Iku aghnat nyukupi apa wiqayah. An mudha'afatin saking den tikelake. Utawa an mudha'afatin saking den rangkep minat juru'i saking pira-pira klambi keri. Wan alin lan saking kang dukur minal utumi saking pira-pira benteng.
minal utumi saking pira-pira benteng. Wiqayatullahi utawi pangreksane Allah iku aghnat nyukupi apa wiqayah an mudha'afatin saking kang den tikelake minat juru'i saking pira-pira klambi kere wa an alin lan saking kang dukuh minal utumi saking pira-pira benteng. Penjagaan Allah jauh lebih kuat, jauh lebih memadai daripada baju besi yang harus didobeli, dirangkepi, dan daripada benteng-benteng yang tinggi. Jadi mudha'afati juru' menika ayal basa sahsu tir'an fauqa tir'in. Double. Aja saiki nganggo baju anti peluru sing double. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afati minad duru' wa an alim minal utumi. Sekali wis dijogo kami Allah Subhanahu wa taala, siapapun tidak butuh terhadap baju-baju yang luar biasa yang mampu menahan banyak senjata, dan juga tidak butuh benteng-benteng yang tinggi. Masa manid dahru Zaiman wastajahtu bihi illa waniltu jiwaran minhu lam yudami walal tamastu hinad daraini min yadihi illa stalamtun nada min khairi mustalam. Wonten beberapa riwayat ndawahaken madhaman ad-dahru daiman, manane meh padha ae. Masamani ora nejo. Karena napa nek manani ora nejo, berarti nganggone kuwi masaman ora nejo. Ingsun apa ad-dahru utawa sapa ad-dahru ahline mangsa. Karena dahar itu pada umumnya dahar masa zaman itu tidak butuh apa-apa atau tidak bisa apa-apa, tidak pengen apa-apa. Cuman orang-orang yang ada di zaman itu yang butuh apa-apa, pengen apa-apa, punya tujuan macam-macam. Masamani ora nejo ing ingsun. Niku dawuh muallif. Masamani ora nejo ing ingsun. Apa ad-dahru ta sapa ad-dahru ahline mangsa. Dhaiman ing penganiaya. Dhaiman ing penganiaya. Abdoim menika abdulmu. Wastajartu lan amrih pitulung ingsun bihi kelawan Kanjeng Nabi. Wastajartu lan amrih pitulung sapa ingsun bihi kelawan Kanjeng Nabi. Illa waniltu angin halim merkoleh sapa ingsun. Illa waniltu angin halim merkoleh ingsun. Jiwaron ing pangreksa awi kayatan. Jiwaron ing pangreksa awi kayatan. Lam yudham kang ora bisa den sepeleake apa jiwar minhu saking Kanjeng Nabi. Illa waniltu angin halim merkoleh ingsun jiwaron ing pangreksa awi kayah lam yudham kang ora bisa den sepeleake apa jiwar minhu saking Kanjeng Nabi. Mu'alif merasa atau musonef merasa tidak pernah merasa teraniaya, dimusuhi orang, disakiti orang. Kemudian beliau berlindung bijahi sayyidil mursalin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecuali mendapatkan perlindungan yang luar biasa. Bahkan walal tamastu hinad daraini min yadihi illa stalamtun nada min khairi mustalam. Walal tamastu lan orang nubrih sapa ingsun. Walal tamastu lan orang nubrih sapa ingsun. Hinad daraini ing kacukupan ing dalem donya lan akhirat. Ing sugih katakan. Ing dalem donya lan akhirat.
biyadihi saking nikmate Kanjeng Nabi ai min ni'matihi. Dadi al murad minal yad wonten mriki menika an nikmah, tapi wakila al murad minha azat al karimah, nggih pancen saking astane Kanjeng Nabi. Illa stalamtu angin ngalap sapa ingsun, illa stalamtu angin ngalap sapa ingsun ay akhadtu annada ing peparing, annada ing peparing. Min khairi mustalamin saking luweh baguse wong kang den jaluri. Min khairi mustalamin saking luweh baguse wong kang den jaluri. Bukan hanya sekedar meminta perlindungan, meminta keselamatan, yang pasti akan mendapatkan pertolongan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kacukupanku nang donya sampai tekan akhir. Semua kebutuhan saya, baik fid dunya wal akhirah, iku kabeh nek iku njaluk sangka bagian nikmate bahkan di Nabi. Dan selalu mendapatkan itu semua dengan mudah. Selalu dilancarkan apa yang menjadi keinginan saya, kebutuhan saya, baik urusan duniawiyah atau ukhrawiyah. Ika tasawwurun lebet didawahaken inama kana khairu mustalamin minhu li'annahu la yaruddu sa'ilahu. Kenapa musannif mentakbir atau meredaksikan bahkan Nabi dengan dawuh khairi mustalam? Memang kanten bahkan Nabi itu merupakan satu-satunya orang yang belum pernah atau tidak pernah menolak siapapun yang meminta apapun dari beliau. Dan sudah nyata, pasti harus kita yakini biyadihi khairud dunya wal akhirah. Dan di tangannya lah kita semua punya potensi mendapatkan kebahagiaan fid dunya wal akhirah. Dan kita memang harus yakin itu. Artinya nggak oleh kok awake dhewe nek pancen ning donya ya memang Kanjeng Nabi semua riwayat, semua kisah menceritakan seperti itu. Bahkan Nabi tampak luar biasa sekali lomane. Bahkan saking lomane natos ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo Kanjeng Nabi niku nate telat ngimami asar insyaallah. Telat ngimami salat asar. Ya karena Kanjeng Nabi niku bajunya cuma satu itu, ono sahabat itu mau kok suwaya geme Kanjeng Nabi. Kula pake ya langsung dicepot. Akhirnya kan Kanjeng Nabi arep jamaah dadi tentenan. Akhirnya disusul ambek beberapa sahabat. Ternyata Kanjeng Nabi gak ageman. Gak duwe agem. Aku kelabu pirang-pirang gak tau metu. Iki kados wingi kok. Kanjeng Nabi muni ojo nis mboten ate. Ojo. Niku klopeke Nabi ojo, meman ojo ampun anyar yo kenek ngono iki kenek. Ngono wis. Iki wali tok angel oleh Nabi. Ku golek wis nyelengi. Kanjeng Nabi gak tau nyelengi. Kanjeng Nabi tahu gak sare pirang-pirang dino gara-gara duit pirang-pirang. Awakmu kan tahu gak turu pirang-pirang dino mergo gak duit belas kan ya beda lho kuwi. Ya beda kasusnya ya. Kanjeng Nabi gak sare pirang-pirang dino mergo merasa aku kok akeh ya duite. Nah nek awake dhewe sekali gak iso turu gak usah digawe ning mantri. Delok ae rekeninge mesti menipis. Nah, itu jelas alamat. Oh, santri yo mulai gak tenang pikirane, gak tumak ninah atine, gak istiqomah jamaahe. Ya mergo ngrasa kaya bapakku selali mbek aku. Amen ngecek, coba Pak Yu sampean ngecek iki apa jenenge M-banking. Kok pancet? Kok kan berubah ya, bagati sawang pancet. Pancet wis.
Yang gua kadungan. Makanya niku bahkan Nabi sangat layak untuk kemudian disebut min khairi mustalami. Yani luweh baguse wong kang den jaluki. Orang yang paling menarik ketika dimintai sesuatu. Wonten dua bait ini. Dua bait terakhir yang baru saja kita baca. Menika wonten faedahe, wonten kekhususane. Ana mangkana masjunan au khaifan min sultan. Ketika sampean terpaksa harus dipenjara. Penjara mbuh nyapa ngono. Sebuah atraksi apa misalnya. Atau merasa takut ancaman para pemimpin. Wa dawama ala qiraatihima sab'a asyrah ba'da kulli shalah. Kemudian istiqomah membaca dua bait mulai madhamani utawa masamani dahru daiman lastajahtu bihi niku sampai ilastalamtu nada min khairi mustalami 17 kali ba'da kulli shalah. Setiap habis salat kamu baca 17 kali fa innallaha yufarriju anhu hammahu. Ketakutanmu akan dicarikan solusi oleh Allah. Wa yaj'alu lahu min amrihi mahrajan, dan akan benar-benar mendapatkan solusi yang terbaik. La tunkiril wahya min ru'yahu innalahu qalban idza namatil ainani lam yanam. La tunkir aja ingkar sira al wahya ing tumurune wahyu min ru'yahu saking impene Kanjeng Nabi. La tungkir aja ingkar sira al wahya ing tumurune wahyu min ru'yahu saking impene Gusti Kanjeng Nabi. Innalahu karena sak tenane iku keduwe Kanjeng Nabi qalban utawi manah. Qalban utawi manah utawi ati idza namat kang ari kalaning merem apa al ainani mripat loro lam yanami mongko ora sare apa qalbu. Idza namat kang hari kalaning merem apa alainani mripat loro lam yanam mongko ora sare apa qalbu. Jangan sekali-kali kita ingkar kelawan basira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau kita ingkar Kanjeng Nabi sangat mampu menerima wahyu walaupun beliau dalam kondisi tidur. Artinya menerima wahyu lewat mimpi. Pancen il wahyi niku ya sebagaimana di Bukhari dan beberapa kitab hadis yang lain, il wahyi niku kan pancen awalnya saking mimpi. Jika ada wonten lebet kan ada sekilas dipun dawuhaken. Fa inna bad'al wahyi kana biru'ya as-salihah fin naum. Permulaan wahyu turun atau diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam posisine ketika beliau sahari. Wa gana la yara ru'ya illa ja'at misla falakis subhi. Niki dawuh-dawuh Aisyah saimut kula. Rawine niki dari Aisyah. Beliau itu kalau menerima wahyu sangat jelas. Jadi cara impen ngono cetha banget. Jelas pancen bahkan Nabi ya cetha. Sangat terang sebagaimana waktu pagi. Ketika itu terjadi, saeling kula terusane niku kan summa hubbiba ilaihi al-khala. Terus fakana yahlu bi ghari Hira. Summa hubbiba ilaihi al-khala fakana yahlu bil ghari Hira. Awal-awal mendapatkan wahyu lewat mimpi membuat Kanjeng Nabi itu kemudian memiliki ketertarikan untuk menyendiri. Memiliki ketertarikan untuk topo dan sering-sering beliau itu kalau bertapa, kalau menyendiri wonten gua Hira. Pancen Mekah niku kan dikepung ambek gunung-gunung. Dan niku pancen rada akeh gua-gua.
Tapi kan apalane gua iki kan gua sing diketopo Sinto Gendeng, yo Sableng ngono kuwi. Wis kok ngono kuwi. Tapi aja sampai kowe topo ning latanah silam iki, ora iso mulih. Tenggene dawuh innalahu qalban idza namatil ainan lam yanam. Niku pancen diambil dari dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna aina yatanaman wa la yanamu qalbi. Mataku boleh tidur, tapi hatiku tidak pernah terlelap. Selalu terjaga, selalu hudzur datang Allah Subhanahu wa taala. Demikian kita dawuhaken la yuqal yuskilu ala dzalik anna nabi nama ma ashabihi fil wadi falam yuqidhum illa har syamsi. Tidak bisa untuk kemudian kita ini iskal atau merasa janggal. Suatu ketika kanjeng Nabi kan beberapa kali sempat qodaan. Napa namanya sujudnya. Salah satunya adalah ketika kanjeng Nabi kundur perang, sangat payah, sangat sayah. Kemudian ya guys, tahu cerita nih, mesti sahabat Bilal, Lal, kamu jauh turu ya Lal. Aku kok ditugas subuh, siap. Karena kan tawakas, khotam itu kayaknya udah tawakas, siap. Alhamdulillah, kanjeng Nabi niku wungu pun mergo kepanasan. Mergo kena srengenge, kepanasan. Langsung ditegur sahabat Bilal. Piye to lah, janjimu piye? Mambengi sira mbugah aku. Kula niku kenging barang sing ngingi panjenengan. Apa wi? Ngantuk. Sah, iki gawat iki. Kula niku kenging barang sing ketawi sing nggih ngingi panjenengan. Ngantuk. Lah itu jangan kemudian dijadikan iskal, dijadikan janggal atau dianggap janggal. Kanjeng Nabi enggak tahu sare, tapi kok iku digugah srengenge. Dipun dawuhaken li'anan naqul nadharul qalbi inma huwa fi ma ghaba 'ani syahid. Apa yang dilihat oleh hati itu ya terkait barang-barang sing ghaib. Barang-barang sing ghaib. Wa musyahadatu tulu'i samsi, lah terkait masalah delok srengenge, delok makhluk, delok aghyar liyane Allah Subhanahu wa taala, iku min wadhifatil ain, min wadhifatil ain. Lah iki pancen penggaweane mata zahir, ya mripate awake dhewe, duduk penggaweane ati. Nek atine tetep gak sare, tapi sucone ingkang sare. Lah prinsipnya kita jangan sekali-kali ingkar bahwasanya kanjeng Nabi selalu terjaga mata hatinya, selalu terkoneksi, selalu terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala dalam semua kondisi. Bet niki nggih penting, enten faedah sing penting. La tungkirul wahya min ru'yahu innalahu qalban idza namatil ainan lam yanam. Kalih bet wa dzaka khina buluhin min nubuwatihi falaysa yunkahu fihi halu muhtalimi. Niku wonten faedahe dipun dawuhaken al-haifah minal maut. Kemampuannya untuk membuat rasa sakit yang kita alami menika terasa ringan, terasa sembuh. Man katabahu ma fi sahfatin wa sahifatin fi sahfati faharin wa mahahuma bi syarabil air. Apa jenenge? Ir khusus kian kayu manis. Wa syarabahuma ala riq fa innahu yakhifu bi idznillah. Iki mau tulis nang piring sing sangka kreweng. Kemudian kamu siram dengan air yang tercampur dengan kayu manis, ir khusus, terus kamu minum dalam kondisi lapar, ala riq iku ing atas tingkah luwe. Fa innahu yakhifu bi idznillah, maka penyakit kita akan terasa ringan, penyakit kita akan terasa segera sembuh. Mulai bet la tungkiril wahya
min ru'ya innalahu qalban idza namatil ainan lam yanami. Sampai begini. Wadzaka di mana nih saya? Wadzaka utai mengkono-mengkono. Wadzaka utai mengkono-mengkono wahyu. Wadzaka utai mengkono-mengkono wahyu iku khina buluhin nalika mangsane tumeka. Iku khina buluhin nalika mangsane tumeka min nubuwatihi maring kenabiane Gusti Kanjeng Nabi. Min nubuwatihi maring kenabiane Gusti Kanjeng Nabi. Falaisa mongko ora ana kelakuan iku yungkaru. Bisa den ingkari fihi ing dalem wahyi utawa fi ing dalem zat apa halu muhtalimin tingkae Kanjeng Nabi kang nyupena. Apa halu muhtalimin tingkae Kanjeng Nabi kang nyupena. Apalagi ba'dan nubuwah menika sama sekali kita tidak boleh kemudian mengingkari bahwasannya impian Kanjeng Nabi itu pasti nyata, pasti kenyataan. Pasti dari Allah Subhanahu wa taala. Tabarakallahumma wahyun bi muktasabi wala nabiyyun wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami. Tabarakallahu ma wahyun bi muktasabi wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami. Tabaraka moho berkah, moho mundak kebagusane. Tabaraka moho berkah sapa Allahu Allah. Ma wahyun ora ana utawi wahyu iku bimuktasabin kelawan kang bisa den subrih. Artose laisa wahyun wa in qalla bimuktasabin li ahadin bisa'ihi fihi. Ora kena lek wis kelase wahyu mok tirakati gak kena. Mau riyadoi, kowe nyapo kok poso wae. Kowe nyapo kok gak tau turu, melek. Menunggu wahyu. Gak iso. Ya ayu hasilahu bi asbabin, gak iso. Tidak ada satu tirakat pun yang membuat kamu itu akan mendapatkan wahyu kan. Sebelum itu saya merasa saya seperti mendapatkan wahyu. Saya kan akeh ngono kuwi. Wae gak kena. Misalnya artis-artis muni. Ini semacam mukjizat bagi. Mukjizat. Mengerikan. Mukjizat. Wahyu itu murni bitahsisillahi bihi mayyasha' min ibadihi. Wala nabiyun lan ora ana utawi nabi. Wala nabiyyun lan ora ana utawi nabi iku bimuttahamin kelawan kang kena den cipta Allah. Tidak ada satu nabi pun yang layak untuk kita curigai ala ghaibin ing atase barang kang samar, ala ghaibin ing atase barang kang ghaib. Ka ono nabi kemudian nyeritakne barang ghaib kena mau ingkari gak iso. Komunikasine nabi pancen komunikasi kelas atas. Tidak bisa kemudian kamu merasa wah gawe-gawe mosok ngono kuwi, mosok iso ngono. Gak iso, gak oleh. Makanya fala yungkaru wukuhu fi ru'ya kama la yungkaru wukuhu fil yaqadzah. Baik beliau dalam posisi tidur ataupun dalam posisi sadar, niku kabeh ucapannya terkait hal-hal yang gaib itu semuanya tidak boleh diingkari. Dan memang madhab kita, manhaj kita sesuai dengan ahlil haq annal wahya laisa bimuktasabin khilafan lizaimi dzalik wa hum al falasifah. Kita berbeda dengan beberapa tokoh falasifah yang mengatakan bahwasanya wahyu itu bisa dicari. Wahyu itu bisa untuk kemudian kita ikhtiari. Tapi Syarih mengatakan orang yang punya pendapat semacam itu menurut beliau jelas sangat berbahaya dan berpotensi untuk dihukumi kafir.
Nah, nek ilham atau hal-hal yang terkait dengan wilayah dari kekasih Allah Subhanahu wa taala, musyahadah, munajah dan lain sebagainya lah, itu masih mungkin. Mriki niku wonten keterangan panjang mriki niki terkait masalah kenapa tidak ada satupun nabi yang kemudian boleh untuk kita ingkari dawuh-dawuhnya atau penyampaiannya terkait masalah mughayyabat. Li'anal anbiya ma'sumuna minal kadhib, karena tidak ada satupun nabi yang tidak dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari hal-hal yang buruk, khususnya bohong, khususnya apus-apus atau ngapusi. Ngapusi ku barang sing mengerikan ya. Makanya suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya, mungkin nggak ada orang iman itu penakut? Jawabannya kanjeng Nabi, mungkin ada. Orang iman punya watak penakut itu ada. Ada ndak orang iman itu punya watak bakhil? Kanjeng Nabi dawuh ada. Tapi ada nggak orang iman yang punya watak pembohong? Kanjeng Nabi jawab nggak ada. Makanya bohong itu pengaruhnya luar biasa. Makanya dino iki negara kita ini benar-benar berkampanye untuk kemudian menjauhi kabar-kabar bohong. Mergo pancen kabar bohong itu bahaya. Makanya zaman tahu maca kitab Adab Dunya Waddin. Nang kono iku ana dawuh ngene. Al-kadzdzab lisun. Seorang pembohong itu persis pencuri. Li'anna lissa yasriku malak. Penggaweane pekerjaan pencuri itu mencuri harta yang kita miliki. Wal kadzdzab yasriku aqla. Pembohong itu pekerjaan utamanya adalah mencuri akal kita. Memanipulasi akal kita, mempengaruhi pikiran kita, kemudian sekaligus mempengaruhi langkah-langkah kita. Bahaya tenan. Bohong itu bahaya. Lah, apa maneh Nabi sangat dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai kemudian ono nabi ku ngapusi. Wala yahidu qauluhu ta'ala liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Wa qauluhu ta'ala wa wada'na 'anka wizrak wa nahwu dzalik li anna ma yaqa'u minhum min babi hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Kenapa Allah Subhanahu wa taala dawuhne kanjeng Nabi liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, kemudian dawuhne wa wada'na 'anka wizrak dan lain sebagainya. Li anna ma yaqa'u minhum min babi hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Mergo ini kelasnya Nabi, kelas atas. Hal-hal yang menurut orang biasa itu sudah baik, mungkin kalau untuk orang papan atas sekelas anbiya, aulia dan lain sebagainya, ini perilaku yang harus dihindari. Wong biasa gak apa-apa. Gitu. Misalnya Ayus, misalnya, kayak awakmu misalnya, kan termasuk al-adwar ya, kelas atas lah, papan atas gitu. Awakmu gak kena Yus, murah-murah bloder gak kena Yus. Kau ngerti bloder ya Yus? Gak kelamben, sama. Moka melaku wira-wiri gak kelamben, gak kena. Tapi misalnya Yus ngakoni Yosi, gak masalah Yus. Gak masalah. Hadi min babi hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Ada beberapa orang itu menganggap ini adalah amal yang luar biasa. Tapi untuk beberapa orang, ya kayak begini lah, bahkan Nabi. Ibtida'i kanjeng Nabi merupakan ending pencapaian daripada anbiya yang lain. Beberapa anbiya al-mursalin yang lain.
Misalnya itu begini diparingi contoh. Mungkin kalau kita mengeluarkan sesuatu misalnya ada sodakoh misalnya, duit 1 juta, sodakoh 500.000, hebat tuh harus. Jawabmu loh, duit 500.000, sodakoh, duit 1 juta, sodakoh 500.000, top apa? Hebat Pak, hebat. Tapi cowok logika nih wali gak ngono kuwi. Baru hebat itu nek duit 1 juta ya disedekahne 1 juta, paham ya? Paham ya? Lah pancen ngono, kayak contoh ning kene ngono. Wa matsalu dzalik bima idza tasaddaqal ba' bi raghifin. Ulama ngasih contoh, Hasanatul Abrar Sayyidul Muqarrabin itu adalah ketika ada orang baik sedekah 1 roti wa abqa indahu raghifan. Dia masih punya 1 roti untuk disimpan. Wis pas to nggih, mek loro tok rotine, siji dikekno wong, sedekahne wong, sitoke disimpen. Bagus kan? Tapi fa inna hadza hasanatun indah lakin yarahal muqarrab sayi'atan. Ini sudah baik, tapi cara muqarrabin, cara orang-orang yang memiliki kedekatan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala, ini kesalahan fatal. Kok iso ono wali nyimpen barang, Pak? Mengano ora enek wali duwe kulkas kira-kira. Kira-kira ngono. Kudune ngono kudune. Lah iya. Iya dah. Mesti ngono. Oh, ono wali kok nyimpen. Wali buka rekening misalnya. Oh bagus sih, wali santri. Anaknya piye nasib gak di. Lah iya ngono kuwi pokoke ngono kuwi. Pokoknya prinsip alhasil anal anbiya maksumuna minal kaba'ir wa saghairil hisah bi ijma'. Pokok sepakat ulama mengatakan kabeh nabi itu maksum. Jangankan al-kaba'ir, dari hal-hal kecil yang sepele saja semuanya beliau itu maksum. Bahkan qablan nubuwah wa ba'daha. Baik sebelum dia menjadi nabi, artinya diangkat, dilantik menjadi nabi atau atau sesudah menjadi nabi. Niku kabeh pun dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa amma qissatu Adam wa hiya annahu akala minasyajarah wa qad nahahu Allah taala famahmulatun ala annahu ta'awwalan nahya ma'annahu wa in kana manhiyan dhahiran huwa ma'murun batinan li hikmatin ya'lamuha Allah taala. Fa huwa ma'siyah la kal ma'asi. Misalnya kayak kesalahannya Mbah Nabi Adam, dhahire kaya wong salah gitu. Mergo jelas-jelas Allah Subhanahu wa taala sudah perintah kepada beliau, kamu jangan sekali-kali makan buah ini. Buah ini jangan sekali-kali kamu pegang, kamu makan. Tapi tetap dimakan. Karena apa? Ulama mentakwil ma'annahu wa in kana manhiyan dhahiran, walaupun dhahirnya itu adalah larangan, tapi huwa ma'murun batinan. Hakikatul amr, Mbah Nabi Adam memakan itu diperintahkan oleh Allah li hikmatin ya'lamuha Allah taala. Karena ada satu hikmah yang luar biasa yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yo pane ya awakmu, biayaan tekan kene iki hikmah. Salah sitoke lho, Nah iya. Malah ada yang iso ngaji barang ini gitu, hikmah. Paling enggak iso dadi bot-bot itunya. Zahirnya diperintah, zahirnya dilarang, tapi batiniahnya itu adalah sebuah perintah untuk menampilkan satu hikmah yang tidak diketahui kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau kesalahan-kesalahan yang lain yang dilakukan oleh anbiya yang lain. Zahiri salah misalnya, kayak dawuh Nabi Ibrahim, hadza rabbi misalnya. Kayak apa tuh? Falamma ra'al qamar falamma ra'al qamara bazighan qala hadza rabbi ngono ya. Falamma ra'al qamara bazighan qala hadza rabbi. Nabi Ibrahim sempat mengatakan itu ketika dia mencari Tuhannya. Kok qamar iku padang. Dunya peteng, bengi lho jaman semono PLN yo ngene lho. Moro-moro tahu-tahu Mbah Nabi Ibrahim melihat bulan. Kemudian beliau mengatakan, oh ini pangeran, gede, padang gede. Ternyata beliau mengatakan itu mujaratan lahum. Ini hanya sekedar
nocokne kambek penemune wong-wong yang ada di sekitarnya, hanya mencocokkan dengan apa yang menjadi keyakinan orang-orang yang ada di sekitar beliau. Ai hadza rabbi bizamikum, iki dah semua diarani pangeran cara awakmu, iki iki pangeran kita cara awakmu, ngono lho. Terus gharaduhu bidzalika atawassul libudlanihi biluzumil muhal, biluzumil muhal. Apa yang beliau sampaikan hanya sebuah perantara saja, hanya sebuah alat untuk menunjukkan kepada umat bahwasannya apa yang menjadi keyakinan kamu itu benar-benar salah, benar-benar keliru. Dalilnya apa? Falamma afalaqal la uhibbul afilin. Mereka nek pangeran, itu gak mungkin surup. Pangeran ini gak mungkin redup. Pangeran kok duwe mut gitu, mut-mutan. Pangeran kok mut-mutan. Ono mongsone padang, pas weteng dunyane. Ya gak ono kuwi model pangeran. Pangeran sapa apa iku? Lah kalau masalah niki mriki nggih dipun paringi contoh wa amma masalah min ikhwati Yusuf. Lah kalau masalah ikhwati Yusuf niku maklum karena ikhwati Yusuf itu tidak semua ulama sepakat bahwasanya ikhwati Yusuf niku minal anbiya, mboten semua sepakat seperti itu. Ana maneh temriku niku diparingi contoh ya Nabi Yusuf dhewe niku wa amma hamu Yusuf bi Zulaikha. Wa amma hamu Yusuf bi Zulaikha ketertarikan Mbah Nabi Yusuf ketika digoda oleh Dewi Yusuf. Ojo mesem Yus, tenang nanti kalau daripada Nabi malah mesem. Oh, bocah kemplot. Wa amma hamu Yusuf bi Zulaikha, ketertarikan Mbah Nabi Yusuf nalika digoda ketika hanya berdua di kamarnya. Fahuwa amrun jibiliyun la ikhtariyun la ikhtiyariyun. Ngoten niku basariah banget. Iya wong Dewi Zulaikha ini kan diceritani yo ayune ra karuan. Iya lah. Ayu calon garwane Nabi gak ayu piye iki. Kowe tau tuh mana Nabi gak ganteng. Ana cerita Ummahatil Mukminin misalnya gak ayu, kene Yus ngarang kowe. Oh, ibune wong iman sak jagat, wong mukmin sak jagat kok iso. Dan itu amron jibiliyun la ikhtiyariyun hatta yakuna madmuman. Tapi nggih ngono, apapun yang terjadi selalu mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Laula ara'a burhana rabbih. Laula ara'a burhana rabbih. Sekali mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, dilingne titik ngono langsung balik. Langsung balik. Apa kan dilingne akeh gak iling, lho enggak? Apa nek kondisine wis kaya ngono lho ya. Posisi sing wedok wis nemen sekonyong-konyongi. Kaya awakmu ana wong sing nemen cintane mbek awakmu. Ya wis ilang kabeh akale. Kowe, Tapi gak. Beliau sekali diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala langsung selesai. Ya sami kali niku kasus sing ngandhap niku. Kasus Mbah Nabi Daud niku. Mbah Nabi Daud itu melakukan sebuah kesalahan. Kesalahannya adalah kayak diceritakan tentang Quran. Kesalahannya adalah dohiri maksudnya, dohiri kayak salah loh. Mbah Nabi Daud niku ketika sidak di beberapa rumahnya para jenderal, ngerti-ngerti ada satu jenderal itu punya istri sangat cantik. Wayune ra karuan. Akhirnya Mbah Nabi Daud kemudian gadah ide iki penake jenderal dibudalne perang sing ra iso balik. Sing angel menang maksudnya kalau paham gak? Dibudalne sing nggih ta bahasane ngaten wa amma qissatu Daud wa hiya annahu khatara bi bali. Ada semacam dorongan pada dirinya annahu immata waziruhu fil harbi, ketika satu jenderal ini harus kita berangkatkan perang dan kemudian mati di sana, tazawwaja bi zaujatihi. Tazawwaja bi zaujatihi iki sampai menjanda tak sibuk be aku. Lama alima min husniha.
ketika dia tahu betapa cantiknya istri jenderal itu. Kan ini kesalahan itu. Padahal kan batin tok seneng untuk batin tok. Kan asli ya cara awakmu ya. Malah wajar seperti itu. Ayo kelakuan itu. Toh prakteke nalika dipun ingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau itu adalah hal yang napa namine mboten layak untuk seorang nabi punya penggalih ngoten niku, punya angan-angan semacam itu, langsung niki kan mboten maksiat nih. Ini kan bukan sebuah maksiat, laisa maksiatan, lakinnahu ghairul laik bimaqamihi. Cuman itu untuk pangkat beliau sebagai seorang nabi tidak layak. Walidzalik uqiba alaihi, langsung dipun panglah, dilokke, diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilokne tok, diingatkan tok, langsung wabaka, langsung muwun hatta nabatal usbu min dumuihi. Nangis luar biasa. Saking suwene nek nangis getuni penggalihe sing kaya ngono iku mau, luwe iku netes nang bumi langsung tukul suket. Tukul. Wah, oh nice. Alam itu ikut merasakan. Loh iya, alam ini harus melu nyengkuyo. Perasaane alam itu perasaane mukarrabin. Perasaane alam itu ikut perasaane mukarrabin. Kowe tau kelingan ceritane Dewi Fatimah nalika Sayyidina Ali karramallahu wajhah nggadah ide untuk masna, untuk jamak. Iya, Pak. Iya ta? Pengen jamak. Pengen menikah lagi. Nangis Dewi Fatimah. Senden nang apa jenenge? Wit kurma. Dengan penuh emosi. Kurmane langsung kering. Wite langsung mati kering. Alam wis mendukung wis. Langsung kering. Oh Kanjeng Nabi sekali nyapa kok nangis saya. Keranten ngeten. Mantune panjenengan badhe atraksi Kanjeng Nabi. Ya, langsung Fatimah bat'atun minni. Man akramaha faqad akramani wa man adzaha faqad adzani. Fatimah adalah darah dagingku. Siapapun memuliakan Fatimah berarti memuliakan aku. Wa man adzaha faqad adzani. Siapapun menyakiti Fatimah berarti menyakiti aku. Oh no, langsung cep Sayyidina Ali enggak sih. Dah. Langsung kan tulis semangat urip langsung kan. Saking getune sampai cita-cita atraksi ini Sayyidina Ali. Dan banyak hal lain lah. Terus pokoknya lek mukarrabin itu pepeling titik ae benar-benar mampu membuka semuanya. Penjagaannya ya seperti itu yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Punlah kam abra'at wasiban bilam sirahatuhu wa atlaqat ariban min ribqatil lamami. Kam abra'at kelawan ping pira marasake apa rahatuhu tapak astane Kanjeng Nabi. Wasiban ing wong kang lara bilamsi kelawan jempok. Kam abroat kelawan ping pira maras lagi. Apa rahatuhu tapak astane Kanjeng Nabi. Wasiban ing wong kang lara bilamsi kelawan jempok. Wa atlaqat lan nguculi utawa mudari apa rahah. Wa atlaqat lan nguculi utawa mudari apa rahah. Ariban ing wong kang butuh diudari min ribqatil lamami saking srimpunge lara edan. Min ribqatil lamami saking srimpunge lara edan. Berapa banyak kisah-kisah di mana ada orang sakit dipegang Kanjeng Nabi langsung sembuh. Wong edan dilus Kanjeng Nabi langsung waras.
Semaling populer, nggih kados sing dipun dawuhaken syarih niku, paling populer niku. Kasus Qatadah, yani Qatadah binti Amah As-Sadusi. Nalika perang Uhud, Qatadah menika terkena pukulan lawan, pukulan kufar, sampai nuwun sewu matanya itu lepas. Matanya itu lepas. Langsung dijipuk gitu. Kan cepot loh. Berarti cepot digondeli kok dijipuk, digondeli kan cepot terus nang pipi lho. Sucone iku. Mripate cepot nang pipine. Ayo digondeli kan. Digondeli mlayu langsung nang Kanjeng Nabi. Langsung mlayu nang Kanjeng Nabi. Menarik. Pemature iku menarik. Bahkan Nabi nuwun sewu ngapunten sangat innali imra'atan uhibbuha. Kula niki gadah bojo sing kula nemen cintane. Wa ahsya'annaha in ra'atni ala hadil halah qadiratni wa tafa'ahu bi min qalbiha. Bojo kula niku ayu, kula demene ra karuan. Niki lek kondisi kula kaya ngeten iki kula wedi, mangken bojo kula mboten demen kali kula. Niki kedah diatasi niki. Langsung kali Kanjeng Nabi dipun cepeng, langsung dilebokne maneh. Langsung dilebokne maneh terus Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma ksiha jamala. Allahumma ksiha jamala. Disuwuk Kanjeng Nabi tambah ganteng Qatadah. Sucone apik, tambah ganteng. Qatadah binti Amah. Iku contoh paling populer. Awakmu sampai copot ya. Bayangka kayus. Iku yo mesti. Teko kono, waduh sudah telat ini, Pak. Hati-hati tenan ya. Penak umpamanya nyanding Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat yo enak ya. Ana sing keconyok perang kuwi ya contone. Iku ada sing keconyok Muhammad bin Hatim itu, keconyok kobong tangane bekas. Langsung disuwane Kanjeng Nabi diusap langsung waras. Dan banyak hal lain dan banyak contoh-contoh yang lain. Pokok dua bait ini nggih, mulai tabarakallahu ma hayyun bi muktasabi kam abroat niku nek ya Allah ya Rabbi ya Karim ana wong Majnun nggih. Dua bait ini ditulis tahta angfil masru nang sore irunge apa jenenge wong sing semaput lah, orang wong edan ora wong Majnun, wong masuk iku wong sing gampang semaput lah, orang yang mudah pingsan. Ditulis kok ning isore irung. Ning isore apa jenenge? Mripate di antara dua matanya. Kemudian nulis lagi, ditulis maneh nang kertas sing warnane biru utawa kain warnane biru, khirqatin zarqa biru. Berarti kain sing biru. Kemudian digulung sampai dadi fatilah itu apa jenenge uceng-uceng apa jenenge? Sumbu, ya. Terus dibong wa yuhaqu tafuha, dibong pucuke. Kemudian asapnya itu supaya dihirup ambek sing gampang semaput iku mau. Insyaallah ndang waas ke ora bakal semaput maneh. Punlah wahyatis sanata syahba da'watuhu hatta haqqat ghuratan fil a'suri tuhumi wa ahyat lan nguripake apa dakwatuhu dungane Kanjeng Nabi nguripake as-sanata ing taun asyahba kang kedik udane hatta hakat hingga nyerupani apa sanah saking mandine dongane Kanjeng Nabi sampai nyerupani rotan ing putihe bathuk fil a'suri ing dalem pira-pira mangsa ad-duhumi kang peteng-peteng utawa kang irang-irang ad-duhumi kang irang-irang bi'aridin sebab mendung
jada kang akeh udane apa arit. Jada kang akeh udane apa arit. Au khiltu hingga nyono sapa ingsun. Au khiltu hingga nyono ingsun. Al bitaha ing pira-pira jurang kang ombo kak sono biha ing iku tetemu kelawan bitah saibun utawi dalaning banyu minal yammi saking segara au sailun utawa banjir minal arimi saking dam saking waduk saking dam sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Bi aridin sebab mendung jada kang akeh udane apa arid. Au khiltu hingga nyono ingsun albitaha ing jurang kang ombo biha ing iku tetemu kelawan bitah sebabun utawi pokok sebabun apa mau saibun utawi dalaning bayu minal yammi saking segara au sailun utawa banjir minal arimi saking dam. Abah mbiyen arim itu dimaknani anu jurang kangken bendung cara saiki ya dam. Artosnya mu'alif di sini kembali menjelaskan betapa luar biasa nih Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mane dipun dawuhaken makna bait kam ahyat da'watuhu asanah al-mujdibah hatta syabahatil kasanah bayadan fil azminah asud li syiddati khadratiz zar'i fiha. Berapa kali Mbah Kanjeng Nabi nyuwun nang ngersane Allah Subhanahu wa taala nalika situasi benar-benar kekeringan kemudian sampai jadi luar biasa hijaunya. Ijo sing luar biasa. Akhirnya diarani sampai kaya ireng. Saking ijo nih situasi sampai kaya ireng. Inilah hatta yura annahu aswad bisababi sahabin aridin jada bil matar al-kasir. Peteng dunia nih saking derese udan. Makanya kan di beberapa hadis sahih mengatakan diceritakan suatu ketika Kanjeng Nabi wonten panggilan khutbah, kemudian ada satu orang berdiri matur halakatil amwal wa qata'atis subul. Kan hadis yang populer nih. Fatullah yuhisna. Mbok niki jenengan nyuwun supados kita sedaya pikantuk jawah Kanjeng Nabi. Mergo tiyang-tiyang pun sami
kelaparan, kita tidak bisa melakukan perjalanan, mergo kewan-kewan kathah sing mati. Akhirnya Kanjeng Nabi ndonga, durung sampai mantun nek ndonga, udan wis luar biasa. Sampai minggu depannya Kanjeng Nabi khutbah malih, tiange ngadeg maneh atau mungkin ada orang lain yang berdiri, niki halakatil amwal wong qataati subula, aturane udan mboten mandeg-mandeg ngeten niki kacau Kanjeng Nabi. Iki monggo njenengan donga malih terus akhire metu dongane wong-wong saiki kuwi Allahumma hawalaina wala alaina. Nek sedonga awakmu tambah terus iki yakin. Ada ta'ni wa wasfi ayatin lahu tuharat duhura naril kira lailan ala alami fadduru yazdadu husnan wa huwa muntadimu wa laysa yanqusu qadran ghaira muntadimi ta'ni. Niki ada kesan beberapa orang itu kemudian sudahlah, tidak usah menjelaskan mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi, nyapo. Khususnya wong-wong kafir, ora usah ngeling-elingno kehebatane Muhammad. Kemudian beliau dawuh ta'ni ngejarno utawa ninggalo sira ing ingsun, ngejarno sira ing ingsun utawa ninggalo sira ing ingsun. Wa wasfi lan oleh ingsun nyifati lan oleh ingsun nyifati utawa oleh ingsun rangke martelake ayatin ing pira-pira mukjizat ing pira-pira tanda zaharat kang martela apa ayat lahu kedue Kanjeng Nabi. Oleh pertelo oleh cetha duhur naril kira kelawan kaya utawa ngumpamani pertelane genine. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, duhur naril kira kelawan ngumpamani pertelane geni kang den gawe mulyaake tamu. Pun ngoten mawon lah. Duhur naril kira kelawan ngumpamani pertelane geni kang den gawe mulyaake tamu. Lailan ing dalem wayah wengi. Ala alamin ing atase gunung kang dhuwur. Ala alamin ing atase gunung kang dhuwur. Memang ya zaman semono ya, durung kaya saiki zaman semono. Kebiasaan orang Arab itu misale kan banyak bukit nih, banyak bukit di sana. Misalnya ada satu orang mau kedatangan tamu, supaya tamu ini nggak kesasar, biasanya dinyalakan api yang cukup besar di atas bukit untuk menunjukkan iki lho sing duwe omah. Sing arep mau tamoni ku iki. Kowe ojo sampai keliru, iki omahe tuan rumah itu ini. Nah, dan itu sangat jelas, no. Kayak semacam rambu-rambu cara saiki. GPS. Nah, bingung aku malah bingung jelasnya. GPS zaman semono gue ngono Garmin dan Wazi apa maneh yo. Gue ngono zaman semono. Pakainya itu. Ayatnya Kanjeng Nabi yang jelas. Ayatnya Kanjeng Nabi atau mukjizat Kanjeng Nabi yang nyata itu dia tampak jelas sebagaimana rambu-rambu yang dinyalakan oleh orang Arab untuk menunjukkan jalan bagi calon tamunya. Fajru alasannya nopo Mbah Musonef kemudian menjelaskan beberapa ayat itu sampai dinadom nih, sampai disyair nih. Fajru karena utawi inten mutiara itu iku yasdadu tambah apa nih husnan bagus nggih. Faddur mongko utawi inten iku yasdadu tambah apa dur apa nih husnan ai napa namine bagus utawa tampak gemerlapnya wa wahale utawi dur iku muntadimun den ronce ana bahaya manane ngono iku muntadimun den ronce ketika dirangkai. Walaisa tapi ora ana apa dur iku yang kusu sudo apa dur apane kodron pangkate ghaira muntadimin hale ora den ronce apa dur. Walaupun niki kan ngurusi dinadom nih, ngurusi disyair nih. Mukjizat Kanjeng Nabi sampai dibikinkan syairan dan lain sebagainya. Buat apa? Supaya tampak lebih indah. Walaupun misalnya nang kalam nasar itu tetap indah, tetap istimewa ayat-ayat Kanjeng Nabi. Ngoten lho maksudnya. Kata sang lepet niku kados dawuh syarih niku
Fama faidatu wasfika li hadza bi hadzal nadmi. Apa tujuan nadom ni apa namanya? Keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijawab bi annahu wa in kanat ayatuhu dhahirah duhuran taman, walaupun ayat atau mukjizat kanjeng Nabi itu sangat nyata, sangat jelas dan sangat sempurna, yazdadu duhuruha bi dzikriha wa yazdadu husnuha bi nadmiha. Hanya sekedar kita jelaskan saja niku pun menarik, apalagi di nadom nih apa maneh di syairno. Tapi layang kusukatuha mangsuratan, walaupun sama sekali tidak berkurang kehebatannya, keagungannya dengan napa namanya ketika ditampilkan menggunakan kalam nasar. Mergo keindahannya ayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keistimewaan itu bersifat dzati, pancen gawane bahkan Nabi itu pancen sangat istimewa. Gawan bayine kanjeng Nabi, gawan bayine ayat kanjeng Nabi niku juga sangat istimewa. Fama tatawulu. Beliau masih menjelaskan lagi kenapa saya harus berbuat seperti ini. Toh apa yang bisa saya berikan untuk Rasulullah itu apa? Fama tatawulu amalil madhihi ila ma fihi min karamil ahlaki wasyami. Fama mongko utawi apa? Fama mongko utawi apa iku tatawulu amalil madhihi. Nek waca ngene iki berarti ya ilang ngono. Fama mongko utawi apa iku tatawulu amalil madhihi. Pengarep-arepe pira-pira angen-angene wong kang duweni pengalem. Fama mongko utawi apa iku tatawulu amalil madhihi. Pengarep-arepe pira-pira angen-angene wong kang duweni pengalem. Niki ben cocok ambek maknane syarah nggih. Ilama maring barang fihi kang tetep ing dalem kanjeng Nabi min karamil ahlaki, bayane saking mulyane pira-pira pakarti, wasyami lan tegese pira-pira pakarti kang dadi watek. Min karamil ahlaki, bayane saking mulyane pira-pira pakartine kanjeng Nabi, wasyami lan tegese pira-pira pakarti kang dadi watek, yakni pakartine kanjeng Nabi yang sudah mendarah daging. Artose mu'alif merasa apa yang saya berikan ini sama sekali belum menggambarkan keindahan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam secara utuh, secara sempurna. Masih sangat jauh sekali, dan apalah ini hanya harapan saja, hanya namung iki sak tak dawakne model piye, arep kak model piye, mau saya bikin macam apa saja. Situasinya adalah saya masih sangat jauh dari mampu untuk mendefinisikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam secara sempurna. Intine ngoten intine. Wonten mriki menika ngantos dugi mangken wa hadzal bait ila akhiri qatungkirul ain. Qatungkirul ain nggih. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Qatungkirul ainu daw asyamsi min rahmati. Insyaallah ngoten. Qatungkirul ainu daw asyamsi min rahmati. Sampai mriko niku ada faedah yang luar biasa. Wong kok gak iso istiqomah ibadah. Utawa istiqomah, cuma dia merasa bahwasannya saya kok tidak mendapatkan hujjah sing qawiyah terkait apa yang saya lakukan ini. Apike bait iki ditulis sampai bait qatungkirul ain law asyamsi min ramati. Iku ditulis nang ngene piring sangka kreweng padha kaya mau, tapi nganggo za'faron lan banyu mawar, kemudian wayamhiha mahayamhi. Dibuset nganggo banyu iku mau, terus diinum nalika arep turu lan nalika tangi turu. Insyaallah orang yang membiasakan baca ini maka lisannya akan fasih, kemudian akan kuat hujahnya, dan oleh Allah Subhanahu wa taala iki paling penting diberi kekuatan untuk melakukan ibadah. Nah niki sing paling penting. Wa yarzuqullahu al-quwwah 'alal ibadah biidznillah. Fama tatawulu amalil madihi ila ma fihi min karamil ahlaki wasyami. Oke, sekali lagi pokoknya prinsipnya
mu'allif atau musannaf atau nadim merasa bahwasanya apa yang saya lakukan ini sama sekali belum mampu menjelaskan kanjeng Nabi secara sempurna, masih sangat jauh sekali dengan hakikati Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayatu haqqin minar rahmani muhtasatu ila huna wallahu taala a'lam bissawab.